Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segenap pemirsa dan segenap mahasantri Ma'had Win 1 Tulungagung yang kami muliakan dan yang semoga selalu dimuliakan oleh Allah fid dini wa dunya hattal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, marilah langsung saja pembelajaran Madrasah Diniyah pada kali ini. Kita mulai kembali dengan bacaan Ummul Quran, dengan harapan semoga pembelajaran pada kali ini benar-benar bisa membawa manfaat dan barokah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Biridhoillah wa bisyafaati rasulillah wa bikulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala, nafa'anallahu bi'ulumihi wa tarbiyatihi. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. As-sholatu ay hadihi, as-sholatu utawi iki iku nerangake salat. Qala wis ngendika sapa Gusti Allah Ta'ala halimuha luhur sapa Gusti Allah ngendika, inna sholata kanat 'alal mu'minina, ing dawuh inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Inna sholata temen satuhune salat iku kanat ana apa salat 'alal mu'minina ing ngatasé pira-pira wong mukmin iku kitaban wajib mauqutan kang den waktu-waktu. Allah berfirman dalam Al-Quran bahwasanya inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta, bahwasanya sholat merupakan kewajiban atas orang mukmin, yaitu dengan kewajiban mauqutan yang di waktu-waktu, maksudnya terperinci dalam sebuah waktu. Wa qala lan musdawu sapa Gusti Allah Ta'ala halimuha luhur sapa Gusti Allah ngendika, hafidu 'ala sholawati was sholatil wusta, ing dawuh hafidu 'ala sholawati was sholatil wusta ila akhirih. Hafidu padha ngreksa sapa sira kabeh 'ala sholawati ing atase pira-pira salat, was sholati lan salat al wusta kang tengah-tengah, wa qumu lan padha njumenengono sapa sira kabeh lillahi krana Gusti Allah qanitina halih pira-pira kang manut kabeh. Qanitina halih pira-pira kang manut kabeh. Allah juga berfirman, jagalah beberapa salatmu dan juga jagalah salat wusta. Salat wusta ini juga masih ada perbedaan antara ulama, karena salat wusta ini juga disembunyikan apakah salat isya, apakah salat asar, karena salat wusta ini mempunyai keutamaan tersendiri sehingga tidak diperlihatkan, sehingga biar seorang itu semuanya semangat dan melakukan sholat 5 waktu. Karena ketika kita semuanya semangat khusyuk dalam melakukan sholat 5 waktu, otomatis kita juga pasti melakukan sholat wusta. Wa qumu lillahi qanitin, dan dirikanlah sholat-sholat tersebut karena qanitin, karena mengikut, karena manut kepada perintah-perintahnya Allah. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika ing dawuh khamsu sholawatin katabahunallahu 'alal ibadi ila akhirih. Khamsu sholawatin utawi 5 pira-pira salat iku katabahunna majibake ing khamsu sholawatin sapa Allahu Gusti Allah 'alal ibadi ing atase
pira-pira kawulane Gusti Allah. Salat 5 waktu ini merupakan kewajiban atau salat yang telah diwajibkan oleh Allah kepada hambanya. Man utawi sapane wong iku ata lamun nglakoni sapa man bihinna kelawan khamsu shalawatin lam yudayyi mongko ora niyak-niyakake sapa man minhunna saking khamsu shalawatin sayan ing suwiji-wiji istighfafan krana ngentengake bihaqqihinna kelawan hake khamsu shalawatin. Barang siapa yang melakukan sholat 5 waktu lam yudayyi minhunna syai'an, dan dia tidak menyia-nyiakan sedikit pun dari sholat tersebut karena menganggap remeh dengan hak-haknya sholat tersebut, maka janjinya Kanjeng Nabi kana lahu indallahi ahdun. Kata Nabi kana lahu indallahi ahdun ayudkhilahu al-jannah. Kana mongko ana iku lahu keduwene man indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah apa ahdun janji. Ayudkhilahu ing yen to manjingake sapa Gusti Allah ing kono man al-jannata ing swarga. Maka kata Nabi kana lahu indallahi ahdun ayudkhilahu al-jannah, maka dia akan memiliki janji, menerima janji dari Allah yang berupa dimasukkan surga. Sebaliknya, waman utawi sapane wong iku lam yakti ora nekani sapa man bihinna kelawan khamsu shalawatin ya falaisa mongko ora ana iku lahu keduwene man indallahi ing dalem ngarsane Gusti Allah apa ahdun janji. Sehingga orang yang tidak melakukan sholat 5 waktu maka tiada janji baginya di hadapan Allah. Sehingga insya'a lamun ngersakake sapa Gusti Allah ing niksa man ya adzabahu mongko niksa sapa Gusti Allah ing man. Wa insya'a lamun ngersakake sapa Gusti Allah ing ngapura ya ghafara mongko ngapura sapa Gusti Allah lahu marang man. Sehingga ketika tidak mempunyai janji di sisi Allah, maka ketika Allah menghendaki menyiksanya, maka Allah akan menyiksanya. Ketika Allah menghendaki mengampuni dosa-dosanya, maka Allah akan mengampuninya. Syurutu wujubis sholati, syurutu wujubis sholati utawi pira-pira syarat wajib sholat iku al-islamu Islam wal aklu lan duweni akal wa tamyizu lan pinter wa tamyizu lan beneh atau pinter. Adapun beberapa syarat wajibnya sholat, syarat wajibnya sholat ada 3. Yang pertama adalah Islam, sehingga orang yang bukan Islam maka tidak wajib untuk melakukan sholat. Wal aklu, yang kedua adalah wal aklu mempunyai akal, sehingga orang yang tidak punya akal, orang gila dan selainnya tidak diwajibkan untuk melakukan sholat. Wa tamyizu, dan tamyiz, sehingga mengecualikan anak-anak yang masih kecil, mengecualikan bayi. Dikoli krono dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh rufi'at den angkat op al-qalam qalam an salasatin saking wong telu anin naimi nyatane saking wong kang turu kata yastaiqadha sehingga ngelilir sapa naim
wa anisobi lan saking bocah cilik hatta yahtalima sehingga balik sapa sobi, wa anil majnuni lan saking wong kang edan hatta yakila sehingga duweni akal sapa majnun utawa hatta yakila sehingga waras sapa majnun. Wa naqa ulan bersih minal haid saking haid wan nifasi lan nifas. Hal ini berangkat dari sabda Rasulullah yang berupa rufi al-qalam an salasatin, bahwasanya buku catatan ini tidak akan ditulisi atau dalam artian pulpen atau catatan amal ini tidak akan ditulis bagi 3 orang. Yang pertama adalah anin naim hatta yastaiqadha. Yang pertama adalah orang yang tidur sampai dia terbangun. Yang kedua anisofi hatta yatalima, yaitu bayi anak kecil sehingga dia balik. Jadi ketika dia balik maka sudah kena hukum. Dan juga anil majnuni hatta yakila, yang terakhir adalah orang gila sampai dia akalnya kembali lagi atau sampai dia sehat. Wa niqa'u minal haidi wa nifasi, dan bersih dari haid dan juga nifas. Sholatus sobi utawi iki iku mertelake salate bocah cilik. Utawi iki iku mertelake salate bocah cilik yu'maru as-sobiyu bis sholati sab'in wa yudrobu ala tarkiha li aslin. Yu'maru dan perintah sapa as-sobiyu bocah cilik, dan perintah bis sholati kelawan nglakoni salat li sab'in ing dalem sawise umur 7 tahun. Wa yudrobu lan den pukul sapa sobi ala tarkiha ing atase tinggal salat li asrin ing dalem sawuse umur 10 tahun. Menjelaskan tentang salatnya anak kecil. Yu'maru as-sabi bis sholati li sab'in wa yudrobu ala tarkiha li asrin. Anak kecil yang sudah berumur 7 tahun ini wajib diperintah untuk melakukan sholat dan akan dipukul ketika meninggalkan sholat bagi anak yang sudah berumur 10 tahun. Dikali karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh muru auladakum bis sholati wa hum abna'u sab'i sinina ila akhirih. Muru padha mrentah sapa sira kabeh auladakum ing pira-pira anak sira kabeh perintah disolati kelawan salat wahum hali utawi abna iku abna'u sab'i sinina pira-pira bocah umur 7 tahun. Pira-pira bocah umur 7 pira-pira tahun. Wadribuhunna lan padha mukula sapa sira kabeh ing aulad alaiha ing atase ninggal salat. Wa hum hali utawi aulad iku abna'u asrin pira-pira anak kang umur 10 tahun. Al hadisa iqra al hadisa maca sapa sira ing hadis. Keputusan yu'maru bisabi yu'maru asabi bisolati sab'in wa yudrob ala tarki ali asrin ini berangkat dari sabda Nabi yang berupa muru auladakum bisolati ila akhirih. Perintahlah anak-anakmu untuk melakukan sholat bahum abna'u sab'i sinina ketika dia anak berumur 7 tahun. Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u asrin, dan pukullah dia atau pukullah anakmu karena meninggalkan sholat
ketika sudah berumur 10 tahun. Al-hadis syurutu sihatis sholati, utawi pira-pira syarat sae salat. Syurutu sihatis sholati, utawi pira-pira syarat sae salat, iku al-awalu utawi kang awal iku taharatul badani, iku al-awalu utawi kang awal iku taharatul badani, sucine badan, minal hadasaini saking hadas loro, wa taharatul badani lan sucine badan, wasaubi lan sucine pakaian, wal makani lan panggonan, minal khabasi saking najis. Dikauli krana duwe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh layak balullah ila akhirih, layak balu ora nrimo sapa Allahu Gusti Allah, ora nrimo salatan ing salat bihairi tahurin kelawan tanpa suci. Menjelaskan tentang beberapa syarat sahnya salat. Berarti salat tidak akan dianggap sah ketika syarat-syarat ini tidak terpenuhi. Yang pertama taharatul badani minal hadasaini, wa taharatul badani wasaubi wal makani minal khabasi. Yang pertama badannya harus suci. Badan harus suci minal hadasaini, dari dua hadas, baik hadas kecil maupun hadas besar. Wa taharatul badani wasaubi wal makani minal khabasi, dan juga badan, pakaian, dan juga tempat sholat ini harus suci dari najis. Berangkat dari sabda Rasulullah yang berupa la yaqbalullahu sholatan bighairi tahurin, Allah tidak akan menerima sholat dengan tanpa bersuci, dengan tanpa suci. Dalam artian ketika sholat kok tidak dalam kondisi suci, maka sholatnya tidak akan diterima oleh Allah. Asani utai kang kaping pindho iku satrul aurati, nutupi aurat. Dikauli krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh idza shallaita fi saubin wahidin ila akhirih. Idza shallaita ing dalam nalikane salat sapa sira fi saubin ing dalam dadat wahidin kang siji, fa ing kana mangko lamun ana apa saub wahid iku wasian ombo ya faltahif, mongko ngemulno sapa sira, mongko ngemulno sapa sira bi kelawan saub, wa ing kana lan lamun ana apa saub iku dhayyikon kang rupek ya fatazir, mongko gawe tapih sapa sira, mongko gawe tapih sapa sira bihi kelawan saub. Wa qalilan dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh la yaqbalullahu sholata haidin illa bi khimarin, la yaqbalu ora nrimo sapa Allahu Gusti Allah, ora nrimo sholata haidin ing salate wong wadon kang haid, illa bi khimarin, kejaba kelawan nutupi aurat. Yang kedua, syarat sahnya salat adalah satrul aurat, harus menutupi aurat. Dan hal ini berangkat dari sabda Rasulullah, idza shallaita fi saubin wahidin fa in kana wasi'an fatakhif bihi. Ketika engkau sholat menggunakan pakaian yang lebar, dan idza shallaita fi saubin wahidin fa in kana wasi'an, ketika sholat dengan satu pakaian dan ketika pakaiannya ini lebar, maka faltakhif, maka disuruh untuk ngemul nih, berarti membungkus apa ya, semuanya, bukan hanya menutupi aurat saja. Wa in kana dhayyikon fatazir bihi, dan ketika pakaiannya, satu pakaiannya adalah pakaian yang sedikit, yang tidak lebar, maka fatazibih, maka digunakan untuk tapian. Tapi berarti ya umumnya kalau kita pakai tapih ya cuma mulai dari atas pusar sampai kaki. Kalau lebar berarti ya semuanya ditutupi mulai dari atas
dari badan semuanya ditutup ke bawah. Itu kalau ketika pakainya lebar. Dan juga berangkat dari sabda Rasulullah yang berupa la yaqbalullahu sholata haidin illa bi khimarin. Allah tidak akan menerima sholatnya orang haid sampai dia menutupi aurat. Kemudian yang ketiga, asalisu utai kang kaping 3 iku ma'rifatu dukhulil waqti, ngaweruhi manjinge wektu salat. Fa in jahilahu mongko lamun bodho utawa ora ngerti sapa musolli ing waktu, ya wajib mongko wajib apa al istihadu nemen-nemeni ngaweruhi wektu salat. Wa taharri lan tegese nemen-nemeni ngaweruhi wektu salat. Liqali krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh sallu as-sholata liwaqtiha. Sallu padha salat sapa sira kabeh as-sholata ing salat liwaqtiha ing dalem waktune salat. Syarat sahnya salat yang ketiga adalah ma'rifatu dukhulil waqti, harus mengetahui masuknya waktu salat. Sehingga ketika seseorang mau melakukan sholat kok tidak mengetahui waktu ini sudah masuk waktu sholat apa belum, maka wajib al-istihad at-tahari, maka wajib baginya untuk istihad mencari atau menemukan waktu sholat. Harus istihad, harus berusaha mencari, mengetahui waktu sholat. Semua ini karena berangkat dari sabda Rasulullah yang berupa shollu as-sholata liwaqtiha, lakukanlah sholat pada waktunya. Yang keempat, ar-rabi'u taikang kaping 4 iku istiqbalul kiblati, madhep kiblat. Dikali karena dawuh Gusti Allah Ta'ala fawali wajhaka syatral masjidil haram ila akhirih. Fawali mongko ngengukno sapa sira wajhaka ing wajah sira syatral masjid ing arah-arahe Masjidil Haram, syatral Masjidil Harami ing arah-arahe Masjidil Haram. Wa haitsu ma kuntum lan ing dalem endi-endi ninggon ana sapa sira kabeh. Fawallu mongko ngengokno sapa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira badan sira kabeh satrahu ing arah-arahe Masjidil Haram. Wa qalihi lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh fa idza kunta ila sholati fasbih ila akhirih. Fa idza kunta mongko ing dalem nalikane ngadeg sapa sira ila sholati maring lakoni salat ya fasbih mongko nyampurnakno sapa sira kabeh al wudu'a ing wudu. Fasbih mongko nyampurnakno sapa sira al wudu'a ing wudu sumastaqbil nuli madhep sapa sira al kiblata ing kiblat fakabbir mongko nuli takbiratul ikhrama sapa sira. Yang keempat, syarat sahnya salat adalah istiqbalul kiblah, harus menghadap kiblat. Nah, kewajiban menghadap kiblat ini berangkat dari firman Allah fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrahu. Dan juga berangkat dari sabda Rasulullah yang berupa fa idza kunta ila sholati fasbi al wudu'a sumastaqbil al qiblata fakabbir. Ketika kamu mau melakukan sholat, maka ketika kamu ingin mendirikan sholat, maka sempurnakanlah wudumu, kemudian menghadap kiblat, lalu takbiratul ihram. Mungkin untuk pertemuan kali ini cukup sampai sini saja, kurang lebihnya mohon maaf. Akhiru qouli wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.